ada lagunya Mak Cange. Apa lagunya? Hidup ini adalah kesempatan. Oke, siap. Mumpung ada Kak Elisa. Boleh. Monggo rencang-rencang Sanggar Seni Ratu Mayang. Wah, iso digarap gamelan ya, Kak. Bisa. bareng-bareng kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi Tepuk tangan untuk Santa Teresia. Dadaan iki mau mesti. Dadaan mesti. Dadaan Oh. kalian rencang-rencang SSRM. Anak-anak kok ya ora. Dasare anak-anak aja enom-enom Sesek. tesih encer urung terganggu duniawi sing tetek bengek dados langsung engko metu iki ya oke siap Langsung bude siap keluar, bude ya. langsung notasine kula share langsung dadi notasi Dasare anak-anak bisa baca notasi. lah Baca notasi. langsung lah notasine pripun budenya tak share men iso antar gamelan kali orjen kula saged nyawiji ngoten langsung yang kula ikut kirim ya. lah ya aku piye carane budidaya mumpung bocah-bocah kan tesih ora kok urung pikir utang urung mikir napa-napa dadi seneng cepet. Lek. Heeh. Telek. Senengane kok Le. Oke. Ya, terima kasih buat Romo Handi yang udah mengaransemen ini di dalam gamelan itu Romo Ya. Handi. Nggih, hidup Banun ini. Romo Hadi. Nggih. Ini selanjutnya Mbak Elisa pamundutan ada nggih, Pak permintaan Sarla. dari Bapak Brigjen Pol Purnawirawan DRS Petrus Hardana. Oh iya Pak Petrus Hartono. Minta Pernah Langga ngadep. Melati Rinonce, Oh, Mbak nggih. Elisa Kasuwun siap. Bowone. Nggih. Matur Monggo, nuwun. Mbak Tadi Elisa. juga ada permintaan dari EFC minta
apa Banggur Semarangan sama Mawar Kuning. Mawar, oke. Ada juga menika kintunan bawa dandang gula saking Bu Aminah. Bu Aminah. Nggih. Ya, Bu Aminah ki ya mbokmu ya mbokmu ya. Monggo Mbak Elisa Melati Rinunce. Kang, iya Dwijo. Aku kadang-kadang harus diajari lagi ya Bu Dwijo. Kadang moodmu kan berantakan toh, Iya. jadi aku yang membangun. Saya dibimbing sama Bu Guru Dwijo Mimin. Dwijo sudah bener tapi kurang tepat, yang bener Maha Guru. Oh. Kangka dulu raroncen Bagian angel ki ya gurune no. Coba bodoh ijo, aku bagian ini rada lali Aku ya seneng ning ya getun. Piye? Senengku mergo ilmumu tak gunake sebaik-baiknya. Ya. Ning getunku bacot ilmuku tak sokke glogok ning kowe dadi ning kene gare ampase tok. Ampase mesti ya isih apik gali-gali. Coba lah. Ngandani kowe. Tolong kanca-kanca kameramen di zoom ya muka saya. Aja cerak-cerak kok jenggotmu ketok kok. Reno wengi amung jati. Kok kayane bebendu ngono to. Kowe ngece le nyepelekke. Kowe menghancurkan kredibilitasku malam ini. Lah ya Dwijo kok ditabuhi gong Cina iki. Lah iya kok nyepelekke. Pancen karakterku suarane ngene iki lho, sapoke bar keguguran iki ngene iki dhisik. Dhisik yo apik. Keguguran metune angkong kok ngono. Sapa? Gunadi, Mas Gunadi. Gunadi nyamar rene le. Kowe lanangku ya lanang ayo. Nyepelekke. Nek melek malah rese malah. Bener senyum itu ibadah. Senyum itu memang ibadah bener. Ini nek ngono lakak-lakak kene padha-padhan kowe ngece karo aku. Cerai. Ora kowe. Nyun sewu Mas Jo nyepelekke. Nyepelekke. Ini dipertaruhkan lho. Atasku bintang tamu nasional di bocah iki sore. Ini soal karya. Romo Ami ngeten iki dos pundi Romo? Dos pundi? Atase wong wedok kok disia-siakan ngoten kudune dihormati. Terus pundi Rama kula nyuwun perlindungan Rama. Diapura sing gedhe pangapuramu. Wi rungokno men. Kula kedah kebaing pangapura ngoten. Ning wong wedokne bacot tatu mulih angel lho Rama, mengembalikan kepercayaan Rama. Solusi yang baik kados pundi Rom? Kalih Ramanata. Iya. Ramanata. Tuk. Rama. Tuk. Kula nyuwun pencerahan Rama. Tuk. Kula niku kadang labil ngoten lho Rama. Ora apa-apa. Diterima wae. Sing sabar. Ya, Le. Rong huruf langsung menusuk. Le. Ya le. Romo Ami iki mah aja paribasan ijek ditampa ngono. Antena. Nah, Ijek ditampa apik. Bareng Ramanata ki alus gonggongane medeni. Sing sabar ditampa ya le. Aduh, leku dandan bar jam 8 wis hancur ra ono artine. lah kok dratmu ra ya lanang kok diceluk le wegah. Ya pancen nang kene ya Kak apa Dik ngono apa Ses ngono ra ya ngono ku lho. Kakek. Leku dandan lho, sawangan mripatku lho. Mripat kocakmu ndaran diri lho. Lho kaya dakucan ngono kok. Kuwi terakur. Sakit lho, Mak. Kene munggah kene Pakde. Kepat. Kuwi dicangkeng ra kuwi, Mas Gun kuwi.
Ki sing guyu Mas Gunadi. Sing guyu mau ndi? Sing guyu mau. Mas, nyun sewu. Aku simpel. Ibumu wanita toh? Ya Allah. Ya Allah. Wah, iki jenggalu pemain danu. Pekewe malahan matur nuwun. Ibumu wedok toh? Bojomu ya wedok toh? Kaji. Rada wedok. Rada wedok. Kamu memandang aku seolah cerminan seorang wanita. Aku ki ngampil agemane Piai Putri. Loh, berarti mimin kae lanang sedandan cantik ngono berarti istrimu nek tok perhatikan, tok sayangi, tok arahke kebencian ya dadi cantik. Bojone ra takei dhuwit, njaluke kon ayu, tok tinggal mancing seminggu ra mulih. Lanjut awas gelut. Sakat nange metu. Medeni. Kula waos. Ije. Nek duwe tok alus. Acara ini ditayangkan secara live di YouTube Komsos Keuskupan Agung Semarang dan di YouTube Paroki Jombor. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Ternyata live di Keuskupan Semarang. Betul. Menika matur Ya. sembah nuwun sanget. Sembah nuwun menika paring bebingan 150. Janipun mboten sah ngeten iki. Kanca-kanca sampun didhawuhi mriku sampun matur nuwun. Ning biasane pancen ya 250. Oh, papai danu. Alah. Biasane ngono. Mbok bersyukur. Kowe iki sewengi lho. Nyang-nyanganmu gur 18.000 kok sakmono jek kurang ae. Sembah nuwun berkah nggih manfaat. Tukon bobok tukon pilih selaris. Wis selaris. Apa? Iki lho dijamel ya. Ya bener kowe bagus irungmu blarak semene ning maaf ya nek budhe dimek-mek ra doyan. Nek neng kene, nek neng jo, ya aja. Koko. Kok ada Super Mario? Ayo ditutuk ge bawane. Oke, ya. Rina wengi hamung dadek imban Nanti Lek. Apik. arit Oh, penggerong-penggerongnya belajar ki. Insecure ah. apuntane pantes Iya. nek nafase landungi ngono kuwi Bisa sedal pancing ngono kuwi ya. Cek, tiga ayo Bu Ki lho, aku pengen delok iki murid siji, murid kinasih Kanjeng Mimin. Oh, rasiut jane. ngapa ya metu bubur oh urung to nek cara dahan dhuwur ngene iki metu bubur oh anu dur pres apa meneh gak aku nek dimekem aku gak aku nang kono dianu aku gak aku Ya sih. Elisa mendekati Pak Petrus Hardono. Iya. Oh, ije. Kowe sing nggo pancingan, engko eksekusinya karo aku ya, Nok. Dadi Oh, no. kowe nggo ngersakipun. Oh, nggih. Pak Petrus, sowan kula. Iki karo nyanyi ra Iya. apa-apa aku tak sowan ya. Nduk. Nek diparingi apa-apa anu lho, aja aku rasa disuwunke lho, aja lho, aja rasa disuwunke. Wis ra yo, engko anu ra yo wis wicaksana. Jaluk ora tenane. Ya gelem. Lis karo disuwun menggah panggung Pak Lis. Petrus, Heeh. inje sakit kepanggih dulu. Mbak menawi keparang terima minggah kasih. panggung. Heeh, kasih menggah Abang, panggung. Heeh. Mbak Apri, Mbak Mimin iki kok nganu ya mata uangnya udu Indonesia ing. Kok ora iso nggo tuku ning angkringan tak peke wae. Kok leher pokil lho. Neng hek ra iso, Nduk. Oh iya, siap. Iso. Oh iya, 4 juta untuk semua. Ning Terima angkringan kasih banyak. bisa. Oh, nje, terima Di kasih angkringan tak Pak Petrus kampret. Hardono, berkah buat panjenengan. Nggo namu mau pira lek men? 150. 150. Akeh nek iki. Wah, makasih sekali Pak Petrus Hardono. Kono ki nek dirupiahke Brigjen Pol Purnawirawan ini. Pak Brigjen sembah Ya. nuwun. Ini ada Sehat, 4 juta sehat, untuk berkah teman-teman dalam. semua. Monggo kula Sembah nuwun. serahkan. Terima kasih. J, matur nuwun. Ada wae. Iki ana $50 Singapura. Wow, iya. Iki $50 sing ngechat. Sing ngechat. Singapura Singapura kan sing seharusnya ngechat. ngechat. Nah, Sing Lis. aduk labur ana iki lho. Iki Mbak Lisa,
Nek mbok nggo Ini buat konco-konco Ya, kabeh. untuk teman-teman ada 4 Coba juta. diaduk karo sing anu. Oke. Mas Tegar. Oh, nggih, monggo Ayo. monggo. Ah. Lek. Iki nek mbok nggo tuku parem ora payu lho iki. Dadi sapa? Nggo jamuan, nggo obat kuat ngono ra iso ya. Tak gawake sik wae, Heeh. kembangane kowe ra iso nggunakake. Kuwi nek di Tapi sing nom-nom nek ngono lho, Lek. dirupiahke piro, Nduk? Nggo tuku dele nggo gawe tempe ngene. Ora iso, ora iso. Iya. Golek sing rupiah wae, Le. Pak niki pripun kula sesuk lek ngijolke Pak Harjono pripun ngijolke? Aku ra mudeng. Ya, terus Pro. Manis ingkang mawe wuyung. salah gak Nduk? Nggih, lang menika katur Pak Petrus Hardono, Melati Ya. Rinonce. Lekae wis mrene nyangking kembang Melati Rinonce. Tanda tresno teteping kasaguhane. Nulima sakit letom manu nitingalon kakek. Ya. Saya tresno tak sawang katon Nguni prasetya tanadya pisasa rekma Wes nyata bisa gawe rasa Nggih, Bu. Alah, iya. Iki pasanganku mawar bune kang kudu sumandhe pangajapku asilane terus
Lagi mau ngene, Mbak Lisa, Mbak Mimin, Mbak Apri, Iya, Pak Petrus Hardana, kasebut minggah panggung lagune Perahu Layar. Oh iya. Yeah. Mboten ngira-ngira hormat monggo Pak Monggo, Pak Brigjen. Nggih. Monggo kasuwun minggah panggung Bopo. Yuk pakai musik biar hebat. Yo, sanggar seni Ratu Mayang Mayang. Indonesia. Yo. Nggih, sugeng dalu Pak Brigjen. Selamat malam Nggih. Mbak Inces, Nggih, Pak. Mbak Dalam Mimin, dedek-dedek Mbak Mimin. Elisa, Ya, Pak Dono. juga Pak Dalang. Iji. Selamat malam. Selamat malam. Dan kepada yang terhormat Romo serta umat separoki Jombor, juga seluruh warga Jombor dan sekitarnya, saya atas nama pribadi mengucapkan selamat hari raya, selamat hari ulang tahun Paroki Jombor yang ke-25 tahun, yaitu Gereja Santa Teresia. Mudah-mudahan semakin meningkatkan rasa toleransinya kepada warga di sekitarnya. Amin. Saya bangga tadi sore walaupun saya tidak lihat langsung tapi lihat live streaming saya. Jadi semua ikut tampil dan ikut merayakan. Mudah-mudahan ini satu hal yang bisa dicontoh dan dikembangkan untuk kedepannya. Terima kasih. Dan yang kedua, barangkali katanya harga dari bangsa dilihat dari bagaimana kita menghargai budaya, dan Paroki Jombor ikut turut serta mewujudkan kebanggaan buat kita semuanya. Aplaus Tepuk tangan Luar buat- biasa. Terima kasih. Saya nyanyi nggak bisa nih Mbak, sama-sama ya. Kita rame-rame, Pak. Rame-rame Bapak. Nggih. Sarang-sarang Bapak, monggo. Lagunya? Lagunipun menapa? Perahu layar ya. Perahu layar. Perahu layar. Nggih, Oke, siap. Yo, Perahu Layar, teater ke. Yuk.